sugeng rawuh sugeng dalu sedaya para pamirsa kagung sumawana putri saking kawula sakadang paguyuban tri manunggal budaya ingkang manggen wonten ing palaten kadisepi khususipun manggen wonten RT kalih ingkang dipun mangarsani panjenenganipun Rama Mas Margunarto wonten ing dalu punika luhane nyuwun saking kemarengipun Bapa Sarimin sekeluarga kemarin anggar gayakan swasana kanthi acara wali mandul tasagur ingkang dalu punika kemarin badhe mentasaken kesenian-kesenian tradisional ingkang samangke caos panglipur gonjok sagung para pamirsa kagung sumawana putri pagelaran ingkang sepisan meniki pagelaran tari Anoman. Tari Anoman cerita geger Kalengka Diraja rikala jaman kraton Kalengka Diraja negara kang bawera wibawa kang tinata dening raja raseksa kang jejuluk Prabu Dasamuka kang sekti Mahambara awatak adikang adikung lan adiguna kang ujo nafsu angkara dimen kang ngolah asmara rikala samana Prabu Dasamuka Hanyudra Dewi Sinta garwane Prabu Rama Wijaya dadi geger wadya wana ing pesanggrahan Maleawang ingkang dan pandegani wanara putih kang aran Raden Anoman lan para anara kang aran Anggoda Anila Arinanda jebawan Mantasta Kapisadewa Kapisaraba kabeh mau dadi senopatine kraton Ayudha tumandang hamuruk ing kraton Kalengka Ledya hamboyong Dewi Sinta nalio iku Raden Hanoman lamebu ing taman suka Kalengka babarisan para wadya raseksa kang den pandegani Raden Indrajit ewu cacahe kang wis padha pacak baris ing alun-alun Kalengka lan man iko warna prajurit buta Kalengka kang harekta gimbal waja pindha gradisium Habindo pedang kulit hambeng gerok podo pating gerok suarane pating gelerit geger padya duduk mongso kasongo caritane wayang Jawi ing Raja Kalengka Raja Rahwana Raja arane gawe geger nyolong Dewi Sinta tansut tumandang Kalengka wus dadi awu kobong gedhe jroning pra Kobong! Kobong! Kobong!
We'll be right back.
Thank you.
iki piye? Lukung batok batok elayo siromo menyang solo leo leo bayang patok. Ketek gondrong, siap, ayo, oke. Ketek ramutu, wi. Karmu ki piye lho?
latihan, pas latihan ora latihan. Lebih repot. Brodut joget kabeh, joget kabeh. Siap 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 ke sih, siap ke sih, jejer jejer. Nah siap siap brok. Lencang de, lencang iya. Kanan drak. Weh eh, la la. Oke, siap. Oke. Jiro lupat. Aku bakar nano polu. Oke, ya siap. Piye? Wes wes wes. Elah. Wes kaki. Lah jaluk nopong lu cah. Oh iya, prajurit. Oh iya.
piye? Walah, sulinge. Suarame. Nah. Yo, cek cek sih, cek sound, cek sound. Tuk tuk tuk. Ndak sik iki coploken kuwi lha di coplok ra krungu. Nah, muni. Yo, pancen tenang. Yo, edan nyake. Yo, ayo ayo suling. Ya. Terus. Wes ya, suling kuwi aku terus kengetan ning sak ngisor jembatan kae ya. Ngelingke nalikane. Iki usung rongsok. Yo, apa meneh? Suling yo. Dadi kok sak karepmu. Yo, duduk sik. Dia mak lunrang lu apa mu? Iya, iya yo, alah lai. Iya, iya terus. Lah, sak mau dari. Oh, sak jengi terus. Nah, yes. Apa nih? Oh, prajurit, prajurit apa? Oh, babur. Oke, yo. Dados. Masuk kae kok. Jogetan campur aduk. Oh, ket mau radung ngendangi ket mau tangtung, tangtung. Alah lae. Yo. Kembali ke laptop. Monggo. Baik Bapak Ibu hadirin sekalian, masih bersama Kibanyal, Rizkanada dan juga